Sesani kula nggih nuwun dhateng Allah, dhateng penduduk langit ya Allah, dalu punika sedaya ingkang hadir wonten ing lapangan mijen dipun takdiraken dadi anak sing saleh saleha. Sing tuwa dipun paringi anak sing saleh saleha. Sing ora gelem ngangkat muga-muga bojone ganjeng. Bojone ganjeng. Ayo nang diangkat Mas Bro, sat-sat. Ayo tiga sibul tangan loro. Sallu ala Nabi Muhammad. Oh,
سيدنا سيدنا محمد عدد ما Bon asa jeruk ya, jeruk dereng, duit, taspe, tin, galurah, jeruk ibu yang roh yang enggak duit terkulo mangato saya wis dari telung dari bilang ini telung buah.